Eling ora Pak Su? Apa nih? Zaman sekolah dhisik ngono ku. Ya eling awak dhewe dhisik sekelas kok. Ditakoki guru, cita-citamu dadi apa, Cang? Lah aku tak jawab, dokter Pak. Iya. Pengen jadi dokter spesialis. Di karyawan akeh, di mobil akeh, omah apik. Pokoknya dadi wong sugih Lah ya. iya dadi wong sugih. Lah nek kowe? Aku dhisik ditakoki guru cita-citaku ngono ya aku tak jawab ngene. Iya Pak Su. Aku kepengen dadi bojomu. Lho, maksude Kan kepenak ke wis sugih dadi dokter rumah sakit, wis sugih mobil akeh. Lah aku cita-citaku apa ya dadi bojone ae aku kepenak. Itu kok ya kelakon ya. karen ngono sing ngeop. Lah saiki awak dhewe dadi apa? Mbok. Sak dadi-dadine.